Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wonten ngarsanipun para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas mewah ledha ing pitutur ingkang pantes kawula pundi. Para alim ulama, para kiai haji hajah ing rinten lawan dalu ingkang tansah kawula tenggo-tenggo patuwahipun ingkang satuhu kawula bekteni. Panjenenganipun Bapak Suyoto minangka sulihipun saking panjenenganipun Bapak Sukoyo Purwo Pratomo almarhum dalasan Ibu Juminem ingkang satuhu kawula hormati. Para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kawula hormati. Para wakane ngatur langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kawula dherekaken ngambali ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala awit paduka Allah wonten ing saat sadetik menika mboten kendhat-kendhat tansah paring pinten-pinten kenikmatan utaminipun nikmat sehat sempat ing sak temah kula sak rubungan tasih saged silaturahim makempal manunggal wonten dalipun Ibu Juminem ing mriki kanthi manggih sekadaing kawilujengan. Sholawat salam mugi tetep kacurahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Para pinisepuh aji sepuh dalasan para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kawula hormati. Dene saderengipun kawula nglajengaken matur kawula nyuwun idipalilah mewah pangestu wonten ngarsanipun para pinisepuh aji sepuh dalasan para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kawula hormati. Nuwun kawula nuwun. Kalilanana kawula kepareng matur marak sowan wonten ngarsanipun Bapak Sukoyo Purwo Pratomo almarhum dalasan Ibu Juminem ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Suyoto ingkang angka sepisan. Panjenenganipun Bapak Gunawan Ibu Sunarti ingkang mijil saking dukuh ndadapan RT 3 RW kalih Desa Kepok Kecamatan Sambi ngaturaken salam sungkem kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sukoyo Purwo Pratomo almarhum dalasan Ibu Juminem kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep ingkang angka kalih sowanipun Bapak Gunawan sekalan Ibu nganti calon temanten sak selejalu ingkang sesilih Bagus Aditya Pratama ingkang badhe anjantu krami panjenenganipun Roro Ayu Anissa Fitri Azizah kaleres putra putrinipun Bapak Sukoyo Purwo Pratomo almarhum dalasan Ibu Juminem kanthi nyebut asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Asih. Bismillahirrahmanirrahim. Calon temanten sak selejalu kula aturaken sakwetahipun wonten ngarsanipun Ibu Juminem ingkang lumatar panjenenganipun Bapak Suyoto
ing mangkih borong anggenipun dhaup upacara miturut adat widiwidana ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh turunan Desa Sobokerto Ngemplak Boyolali. Dene ingkang angka 3 sowanipun Ibu Sunarti nganti busana kagem calon temanten putri nunggih panjenenganipun Roro Ayu Anisa Fitri Azizah lan pengiring ingkang awujud Dono Arto kula piyambak mboten mangertosi wilanganipun amargi sakjroning amplop ing mangkih kula aturaken wonten ngaresanipun Ibu Juminem ingkang lumantar panjenenganipun Bapa Suyoto. Dene ingkang saklajengipun sowanipun Bapa Gunawan sekalian Ibu nganti angsal-angsal majemukan. Kula piyambak mboten saged nyebutaken setunggal bapa setunggal nanging menawi dipun aji mboten misra ajinipun ancas tujuanipun namung kagem ngrumaketaken kekadangan bebesanan antawisipun Bapa Gunawan sekalian Ibu dalasan Ibu Juminem tansah langgeng wiwit sak menika ngantos sak lami-laminipun. Para pinisepuh aji sepuh dalasan para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kaluh hormati langkung-langkung panjenenganipun Bapa Suyoto minangka sulihipun saking Ibu Juminem dene ingkang saklajengipun sowanipun Bapa Gunawan sekalian Ibu kadherekaken saking sanak kadang tangga tepalih ingkang boten kantenan wilanganipun namung mbok bilih sedaya kala wau ndadosaken bot repotipun panjenenganipun Ibu Juminem sumrambahipun dumateng para among tamu sedayanipun panjenenganipun Bapa Gunawan sekalian Ibu lumantar kawula namung mawantu-wantu nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa winates. Ingkang saklajengipun ing mbok bilih pahardian menika sampun purna kula sak rombongan badhe daya-daya nyuwun pamit dene wangsulipun kula sak rombongan nyuwun tambahing pandonga pamuji mugi-mugi wangsul kula saking dalem menika ing margi-margi tansah manggih sekadhahing kawulejengan wiwit bidal saking dalemipun Ibu Juminem ngantos dumugi griya sowang-sowang. Dene ingkang pungkasan saking keparingipun Bapa Gunawan sekalian Ibu temanten kekalih benjang dinten Sabtu Surya kaping 6 Juni warsa 2026 dipun suwun nglumarapaken utawi nyowanaken dhateng griyanipun Bapa Gunawan ingkang sak perlu badhe katepangaken dhateng sanak kadang tangga tepalih ingkang dereng saged nderekaken wonten ing wanci menika. Para pinisepuh aji sepuh dalasan para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kaluh hormati dene minjang-injang kalau suwun kirang langkung wanci tabuh songo injang ngoten Pak Suyoto. Inggih nama mekaten lan semanten atur kawula namung mbok bilih kathah cewet kuciwaning atur wiwit purwa madya menapa dene wusana kawula tansah mawantu-wantu nyuwun gunging panuwun ingkang tanpa winates. Pinangka tutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.